Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa kok Mas Sabar ki apa kok? Demeki kene lho. Lah nyapa ndi sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok, Dang. Hei. Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih, Bu? Wow, nggih. Oh, jam maghrib engko wau, maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare maghrib. Jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya, umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Sabar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Teh kontelan umure piro? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa kok Mas Sabar ki apa kok? Ora ngono nek Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok. Iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi iki lah chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. Ora maksudnya iki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Wong didadak aku sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang mau disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lek kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sangu ora kudu duit. Aku ndek wingi ulang tahun lho Mas Ramo kado piye kok masuke? Lah aku nek wingi bar lulus anu kok ya ora mbok kado, bar lulus kuliah. Tak kado buket no Buket apa bareng tak buka? Buket sempak kemamel sing napani genapak kali lah ya. Sik to wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wah buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Sing penting kan kayak hadiah toh. Oh lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso ki dicantol endi kok ora pliket kabeh iki. Oh guys, Nembang. Bowo, warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. Kalau Mas Sabar kita berpelukan dulu dong. Berpelukan. Halah ngene iki sinisin kok lek wis ning ngisor panggung Dik Niken. Mosok aku ngono kuwi. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Tak jleng. Aya nembang Dik. Apa? Bawa yo apa yo? Apa Pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron ngene. Ana sinden tung dah. Entuk. Palaran Mas. Oh, palaran. Siap. Pelok. Ana sinden isih abang. Ngapunten Pak nika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa nek bawane nemeni? Hah? Nemeni apa nek bawane? Rol itu bawa. Oh iya. Seperti itu. Boleh minta nadanya Mas. Aku kalau bawa itu sekarang nggak kuat loh Mas. Oh nggak kuat. Iya soalnya ini. Apa butuh napas buatan? Butuh Mas. Dipancing sithik kok langsung. Aduh kingko. Aku kingko medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapa? Wes. Aku siswi kok
koyo banci ngene ya grages. Ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku buta. Heeh. Apa iki nembang po bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh nggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh tadi sudah ya? Oh belum? Ya wis ora usah ngegas bedil men go. Wisatresna ya iso, ninggal katresnan iso. Itu aja wis, gela aja wis. Gela. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gela wis Mas? Gela. Weh. Oh, pasti nanti jenengan kok yo update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, Masya Allah. Top, Mbah. Top nggih. Luar biasa. Nanti kita pas habis Wisatresna nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Pak Dalang nggih to, Bu nggih? Nggih. Setuju nggih, Bu nggih? Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku, Bu. Tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat, "Dek ini kan cantik, mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira?" Para kasucen ra ono banyu mili kang lumintu.
Nimasayu pujane ingsun turut tanpa brangko mami ora ana wong wadon kang kuwon jiret rasaku kejaba mung sliramu wong ayu Supraba tambanono brantane pun Kakang Prabu Kalapracana Supraba marap madhep papun kakak joga weku jiwa mapi wiwit pucuk rambut nganti tekan jempol suku babar pisan ora ana gethek cirine wong ayu kalamun Supraba kelakon dadi bojone Kalapracana sliramu ora bakal tiba aning parang curi nanging bakal tiba ana kasur babut Supraba sarta dua kang nandang tresna pun ingsun kanthi sarasmi kowe aja ninggalne aku Dewi Supraba gelem dadi garwane Prabu Kalapracana ratu ing negara Giling Wesi Supraba woi Ratu negara Giling Wesi Prabu Kalapracana iki
Hok helm yaksa kura rupa ora sedeng nalendra yaksa laku kang malwaya ingkang gambira marangah ngisi siyung metu Prabawa Gura mawalian Ditya Durbala harasa Hong tete Iwang Kalaludra Mas Patik Raja Dewaku bojleng-bojleng iblis laknat padha cek-cek kantaka kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun ratu jimat pepundhen kula donya prapteng delahan sinuwun Prabu Kala Pracona ratu ing negari Giling Wesi amiji keng abdi kula Puntagok Teja Mantri semono uga kowe mbelung wonten dawuh juragan lara awakmu mboten jembrot kabeh dalane ya kados pundi sinuwun anane kowe bocah loro sun timbali adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketage kawruhanana yen ri palungguhan iki ratu Gusti ing negara Giling Wesi aku Prabu Kala Pracona nedheng ke taman Kunjana Papa Kunjana Papa pancen bener Kunjana tegese edan Papa tegese lara aku lagi lara kedanan Gok nyuwun sewu panjenengan sinuwun Prabu Kala Pracona kedanan kalih sinten Gok dina sak mengko atiku lagi gandrung kepaung kelawan mustikaning widodari ing kahyangan Suralaya kang sesilie Dewi Supraba Gok Dewi Supraba kabaranyata
Mula wektu dina iki aku wis kongkonan. Aku wis kongkonan karo patihku sing jenenge Patih Sekipu Tantra. Dina sak mengko ndak utus munggah marang Kahyangan Suralaya sak perlu ngebon esuk ngudan-udan sore. Marang mustikaning Hapsari Dewi Supraba. Yen to nganti dewa nolak utawa nampik katresnane Prabu Kala Pracona ratu ing negara Giling Wesi, Kahyangan Suralaya bakal tak sungsang bawana balik. Mula sak mengko kari ngenteni tekane patihku sing tak tresnani Patih Sekipu Tantra. Kanthi nggawa kabar, kanthi nggawa pawarta kira-kira panglamare Prabu Kala Pracona iki mengko ditampa apa ditampik kelawan para dewa. Yaksa Gora rupa riseteng Nalendra yaksa alaku kang mawaya ingkang ingkang sowan sinuwun Sekipu Putra Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warahayang Latala kowe sing teka Sekipu nuwun inggih sinuwun jimat pepundhen kula Prabu Kala Pracona nganti cumengkrungen nggonku ngenteni tekamu bebasan kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging watu item. Kepiye mungguh pawartane teh panglamarku ditampa apa ditampik kelawan para dewa. Kendhih kemrungsung ing kalih kesuk panata ing kalbu daya-daya Prabu Kala Pracona enggal kepengin wuninga. Nuwun inggih sinuwun sampun kasembatan Patih Sekipu Tantra munggah wonten Kahyangan Suralaya ngadhep marang para dewa Durhandara. Atur wuninga sinuwun
bilih ing ripalenggahan sakmangke Patih Sekipu sampun angsal dawuh saking para dewa ditampa apa ditampik panglamar paduka dipun tampi dening para dewa syukur bagi sewu yalah ta Matur nuwun Sekipu. Bebasan melaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu Sekipu krungu kabar yen to panglamarku ditampa kelawan para dewa nuwun inggih sinuwun ngestaken dawuh banjur besok kapan dina lan sasine aku bisa dedaupan kelawan mantasaning widodari Dewi Suprabawati Sekipu. Duh sinuwun mugi kawuningan manut dawuh pangandikanipun para dewa dina lan sasinipun anggenipun paduka dedaupan kalian Dewi Supraba sampun dipun temtokaken kalian para Jawata. Woi lah syukur yen to pancen kaya mengkono sajake dewa wedi nyawang kekuatan saka negara Giling Wesi ketitik panglamarku bisa ditampa banjur dina apa sasi apa aku bisa dedaupan kelawan jejantunging kalbuku Patih Sekipu makaten sinuwun dawuh pangandikanipun para dewa paduka sinuwun Prabu Kala Pracona daup kalian Dewi Supraba benjang dintenipun dina Selasa kliwat sasine Jumadi lawas kalian paduka ken ngenteni bosoke beling piye balenono su kapan aku iso rabi karo Supraba benjang dinanipun dina Selasa kliwat sasine Jumadi lawas kalih paduka ken ngenteni bosoke beling buta goblok kowe buta pengung Kaca montap lerke netap duka yaya sinepi jojo pang mawinga-winga wengis kumejot paton ning wadi buta goblok, buta pengung, buta ora tau mangan sekolahan kowe Sekipu. Kowe kuwi diapusi karo dewa ning kowe ora krasa. Lho, kula menika matur witing klapa sak lugune. Iya ning kowe iki diapusi blok goblok. Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Aku kon ngenteni tumapaking dina Selasa kliwat rak ngono to mau. Inggih, ngestaken dawuh dina Selasa kliwat ki ora ana.
Anane iki Selasa Kliwon blok goblok. Karo kon ngenteni sasi Jumadil Awas. Sasi iki eneke Jumadil Awal. Apa maneh karo ngenteni bosoke beling nganti kiamat iki beling ndak iso bosok. Ning nek kon ngenteni bosoke matamu iki kira-kira iso. Wah buta goblok iki. Buta ora tau buka internet iki. Sekipu angger buka internet sing didelok nggur XNXX hamster kowe. Sekipu teke ngres. Saru. Salah lan keliru. Wah, cethok wela-wela dewa jarak kala pracana. Nantang alus karo Prabu Kala Pracana Sekipu. Kula wonten dawuh walien rasamu. Surak gotong royong minangka tetenger budaling wadya. Yen to nganti dewa ora menehke Dewi Suprapa marang panjenenganing Suraja kesuwen. Biyuki Batang Sayuta Kayangan Suralaya bidal dinten menapa Dusinuwun? Ora kitang colok lintang sambung obor rambatan pundak. Budal tira iki gempur kayangan. Ayo
Woi. Oh, ha, yoi. Ha, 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 woi. Ah. Pa. Ai. Woi. Ah, ha. Woi. Woi. Ha. Woi. Oh. Oh. Ah. Woi. Ah. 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 Woi. Hey! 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 Ah! Hey! Oh! Ah! Hey! Hey! Ah! Hey! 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 Ah! Hey! Ah! Ah! Hey! Hey! Ah! Hey! Hey! Ah! Hey! Hey! Kabrabak sro kabran nang geget waja mlintir gumbala sukal wijiling sabtu kece wali kece sadat setan wali kobra sajake dewa padha wedi karo patih Sekipu Tantra Ketitik lawang kahyangan lawang sela matangkep ditutup rapet amarga wis wanuh wani ngapusi marang patih Sekipu Tantra. Ayo para dewa kowe kabeh padha metuwa aja nungsang palang tumbuk bentus kaya gabah den interi kowe. Tak wenehi wektu 3 kedepan janji ra metu saka lawang sela matangkep kayangan Suralaya tak dadekke segara geni. Sekipu loh iki yen ndak sawang sajake kaya pukulun Bathara Narada. Yah, pancen bener Sekipu. Ayo, dewa wis ngapusi karo patih Sekipu Tantra. Saiki gelem ora gelem dewa kudu masrahke Dewi Supraba kanggo jatuh kramane Ratu Gustiku Prabu Kalapracana. Dewa ngapusi, dewa apus krama marang jeneng kita, ora jeneng dewa wedi karo kowe Sekipu. Malah dina iki dewa bakal ngadani wujute Giri Swayembara. Apa swayembarane Bathara Narada?
dewa duwe jago. Yen kita sekipu cilike ngasorake gedene bisa mateni jagone dewa, bakale kasembadan anggone Ratu Gustimu Prabu Kalapracana duweni kepengin rabi kelawan mantasane widodari kang sesilie Dewi Supraba. Yen mangkono ndi jagone dewa Sekipu ora bakal miris maras taker marus. Kawruhana Sekipu. Iki sing tak gendong iki bayi kang umure setahun durung ilang pupuk lempuyang iki patenana. Yen kita Sekipu bisa mateni bocah sing tak gendong iki, Surup Surya Dewi Supraba bakal ulun udunake saka Kayangan Suralaya marang negara Giling Wesi. Bagus. Sajake dewa wis kentekan akal. Dewa wis kentekan akal apa donya kurang jalma apa jagat kurang umat. Kok bocah wingi sore didadekke jagone dewa. Wis ora sah kakan gunem sing tanpa guna. Enggal tindakno, patenono bocah iki Sekipu. Wah. Wah, dewa wis mlinger kiblate. Bocah durung bisa apa-apa kok kon ngadepi Pati Sekipu ya. Ora kok tegese Pati Sekipu mateni wong kang tanpa dedosan. Nanging aku mung nindakake wujude Giri Swayembara. Bocah kang isih abang. Tak untal mongso ngambau cetak kowe. Biar gue. Loh, wis iso brangkang bocah iki. Loh, wis iso terantanan. Loh, wis iso ngadeg. Wah! Wah! Wah!
ya jagat ya dewa ya Bathara. Iki jane bocah apa kulite alot kaya banjero. Tak kemah-kemah kok babar pisan ora catu. Dewa, kowe aja njarak karo aku. Aku wegah musuh bayi iki. Menang ora kondang kalah babar wirang gedhekno dhisik bayi iki. Senadyan isih bayi, bocah iki wis ketok sing dadi kasektene. Ketitik dipolok gantang dicakot babar pisan ora tumomono kulite jabang bayi iki. Sekipu, yen pancen jeneng kita Patih Sekipu pengen bayi kita gedhekke lho dhisik, ya tak turuti apa sing dadi kepinginanmu. Permara mangasa miya ngambreng kadhi karonaning kaswasih ring marga Hamalakung risang gandha wastrat maja leng-leng lalu mangul adi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus hamara waya hanto Empu Rama Yadi kula wonten dawuh pukulun kowe ning kahyangan kene duweni kewajibanmu ya kuwi dadi tukang pandhe. Lah dina iki ana pakaryan kanggo jeneng kita ya kuwi bayi sing tak gendong iki jedinen ana sajroning kawah Candra Dimuka. Mbuh piye caramu, mbuh piye reka dayamu? Aku kepengin meruhi bocah iki dadi dewasa sing sentosa otot bebalunge. Karena bakal dadi calon jagone dewa mateni Ratu Hambek Angkara Murka. Menawi mekaten kula namung ndederek pukulun Bathara Narada. Bagus. Lah banjur kira-kira piye caramu Empu Rama Yadi? Kula aturi paduka pukulun Bathara Narada nglumpukaken para dewa kinen ngempalaken gegaman kang sarta pusakanipun piyambak-piyambak. Sedaya dewa kadhawuhna nglebetaken dedamel wonten sajroning kawah Candra Dimuka kala wau. Mangke salajengipun kula ingkang badhe murba kang sarta wasesa. Ya, yen pancen mengkono enggal tatanen bocah iki Empu Rama Yadi. Dewa-dewa Sugata marang soring prang
Udane arum-arum ngendan wing ngawiyat narada ngepalani narada ngepalani ong ong leburan ana sadroning kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Ngudari jas reriwut urwati rawat wawadi wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumal hati manghalat-halat uruping geni Candra Dimuka kaya arsa handilat langit Sumaleder suarane gawe giris pauta sampun kalebetaken sedaya gaman kang sarta pusakane para Jawata Gada bindi tombak Candra Satrisula keris cundrik sedaya wis manjing mring kawah dadya jenang ilang lebur dadi bubur tanggap sang empu Ramayadi
den uncalake jabang tetuko mring sajroning kawah Candra Dimuka dan sakwetawis dangu dadya satriya gagah prakoso glewo kaya golek kencana jiwa mancing Yang Gatot Kaca Sigra geganatu milih ketelapu lalir pati biak ngarsa tangkap muri mangklinga engkang dulu mumbul pang yayah tejo mangkono sang krincing wasi tumlamong tian Gatot Kaca iku saknyatane gunjang seret winangun
Adi Guru. Kula wonten dawuh Kakang Gunaresi Narada. Dateng ngajeng jengandika Adi Guru menika jagone para dewa ingkang sampun dewasa labet kajedi wonten telenging kawah Candra Dimuka. Mekaten Kakang. Nggih. Lare menika Jabang Tetuka menika dipun jenang mawi saliring dedamel Ganda Bindi Tombak Candrasa keris suksara denda cundrik lan sak panunggalanipun. Dados Jabang Tetuka menika sak randuning badan dumadi saking tosan lan waja. Mekaten Kakang Gunaresi Narada. Lakar kados mekaten. Lho nggih. Kula sampun hanyekseni pranyata Tetuka sampun gagah prakusa kenceng kumarenceng otot kang sarta bebahune. Polatane hangengkreng jenggureng nanging lamun kapandeng katon kebagusane. Lho nggih. Jabang Tetuka menika ugi sampun pinaringan sandangan ing antarane Taping Basunanda Kotang Antrakusuma ugi kasut padha kacerma. Lho nggih Kakang kagem jangkepipun pusaka Jabang Tetuka badhe kula tambahi pusaka wujudipun nami. Badhe kaparingan nami sinten Adi Guru? Kula aturi hanyekseni Kakang. Lari menika badhe kula paringi tetenger Raden Gatotkaca ya Guru Handaya ya Purbaya ya Inten Simbarja. Leng-lenging triya mangu mangun kong kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin lir-lena tanpa kanin yen tantulusa yen tantulusa mengko sang Dyah Utama asma kinarya japa menapa ingkang dados werdinipun sedaya nami kala mau Adi Guru? Kakang Raden Gatotkaca menika tegese kempaling karusan utawi dedamel. Guru Handaya menika kinasih dening Hyang Guru. Purbaya menika ageng panguwasanipun. Inten Simbarja menika mengku werdi pepethingane satriya. Nanging nyuwun pangapunten, satriya menika dereng dipun paringi swara Adi Guru. Dadi upami didangu boten saged semaur. Upami ditakoni nggur meneng mawon, ora saged jawab. Mekaten Kakang. Nggih. Arep ditakoni apa ora iso jawab, nggur meneng. Mergo sabun. Kok iso sabun? Mboten, niki serius. Niki dereng angsal swanten Adi Guru. Nggih. Gandeng raganipun Gatotkaca utawi Inten Simbarja menika dumadi saking sedaya senjata lan pusaka pramila. Suwaranipun badhe kula cipta saking geguntur utawi bledhek Kakang. Gatotkaca Purbaya Inten Simbarja kula wonten dawuh duh pukulun
pun saged nyuwanten Adi Guru. Inggih Kakang. Gatotkaca kula ing ripalungguhan iki jeneng kita bakal ndak utus nyirnake musuh kang ngrabaseng kahyangan Suralaya sing disarirani dening Ratu Giling Wesi ya kuwi Prabu Kala Pracona sak patihe Sekipu Tantra. Lho nggih ngestuaken dawuh kula sagah dados bedoring warastra cantiking baita kang sarta dadaning kewuh. Mboten kalilan kula nyuwun tambahing pangestu. Iya pangestuku gumrejeg kaya banyu seduda. Muga-muga tansah lebda ing karya garwaca. Rikata sang Gatotkaca tinon mapak arengga suta Tekapira tresna Tekapira tresna Partomanar mampir